Katur salam pambuka lelagon aja ngecir ning Miak Spring Swasono. Giaran suko pari suko pepanggian dumadining toto adi coro barigian kanti wirunggan kawengku janipun ingkang mengku gati bopo Sularno dalah Ibu Yeni rehning sepindah malih pikantuk tambang dungo pangestu kula dalah panjenengan sami estu kanti nyarengi rahmatipun Gusti Allah kamu agung mugi tansah kasembadan ngresa samukawis lumadining toto adi coro pepanggian wiwit tantengan ngantos pungkasan mugi tansah sedaya pinaringan lancar kalis ing rubido nir ing sambi kolo amin. Para lenggah tamu kagung dalah putri arah ning nampi sasmito dawuh saking parsaning parigen ambok pilih pepanggian ing kalenggan siang santen menika sarwa sarwi wirunggan arah ning tumapak ing toto adi coro gati menggah wisudan panggihipun pinanganten sekalian kinang keparang kangkah benjing-benjing estunipun kanthi minangkani sedaya atur pamundhutipun yenipun kamengku gati bapa Sularno dalah Ibu atur pasugatan lipur sawetawis menggah nyugata rawuhipun para tamu maligi katur para pamentri budaya priagung masyarakat warga wonten ing laladan Nglebak RT setunggal RW 8 Desa Nglebak Kecamatan Tawangmangu Kabupaten Karanganyar kaprawakan nyun gunganipun yalipun Mbak Dina Putri Soraya monggo diajeng. Sang ratnane ngabawana ya kintu kan walang ati Putri, kawestara tak samang kok sliramu rada gelisah ngono. Beda karo padatan ngaten kok ya. Ora mergo gelisah. Lah nyapa? Raos bungah mestinipun mekaten. Sesuk ki wayah lebon. Aja nyritakke utang-utang ngono ya. Dadi tratapan ae. Ingkang baken nderek bungah. Mula paribasan bungah ora kaya siang menika. Lah iya saged sowan dalemipun Bapak Sularno dalah Ibu Yeni. Bapak Sularno Ibu Yeni. Mapan wonten ing katerman laladan Nglebak RT setunggal RW 8 Desa Nglebak Tawangmangu Karanganyar. Lah munggah sithik wis tekan pasar ya Mas. Tadi sik ki sapa mriki yang bekas mantan kernete rukun sayur kok ya. Oh, jenengan? Iya lho kok ya. Tak kira sing ada kamar kosong, ada kamar kosong. Alah ya ora tapi bagian ngumbah bis tok lho ngono. Nggih. Menika carinipun sekolah. Tasih wirunggen nggih suka pari suka. Reh ning mangke menggah nyerantu tamu ingkang badhe rawuh. Nggih. Atur panglipur jumbuh kalian kawontenan adicara resepsi badhe kangkah binjing-injing. Binjing-injing. Nah. Sesarengan kalian campur sari orden tunggal Dries Mara. Ingkang baken matur nuwun daya panjenengipun saking warga geng Pandoyo menika wiwit saking sound system juru sound gambar system. Video syuting. Streaming mboten Mas? Oh mboten. Waduh. Okay. Tias ngabari mbokku aku. Undul-undul kok. Tias ngabari mbokku, mbok aku terjual. Aku streaming aku. Terjual pada ke opo. Langgam Jawi kapan makan bobo? Langgam ingkang okay. Nyemek rumiyin Mas, mbok bilih mangke saking bapak ibu ngersakaken lagon. Estunipun mangke keparang paring dawuh. Paring dawuh, paring paring-paring. Hah? Bela kene Mas Agung. Nyidam sari kekidung mamanes tandang gula. Oh Mas. Kaya kembang kang amulat sekar
pinanganten ingkang pundi menika? Iki foto aku pengen melu. Alam mbok engko waktu nenek kok ya rumangsaku kok ya. Wah, aku yang ngerti kamera kok men anu kok. Kaya-kaya nek di HP wae lho iki kok ya. HP-ne ora nek sinyale, Mas, Mas. Kepengin ngisep matune brengeng swara arom yaya manten lagyo karon si paribasan kaya manten sing lagi bercinta bermesraan estunipun katresnanipun pun aturaken. Oh ngono, ya ya ya. Kalutatan bisa nindro renggang kula kumebyur bulut sayekti nyidam sarining tresno boten umum warga lebak iki kathah sanget. Ya iya, Mas. Inggih le para bocah-bocah. Sami suka pari suka. Heeh. Ingkang baken nderek bunga. Kuwi anake wong pira ya? Wedok kabeh lanange ra enek, enek loro. Enek loro. Dewa langgam nyidam sari ngoten pripun, Mas? Kaleresan sanget, Mbak Putri menika. Oh ya hawane sejuk kaya ngene ya, Mas. Monggo diajeng. Umpama
sliramu sekar melati. Aku kumbang hidup sari. Pun kakang bakal liwati. Hey, yeah. Oh, mula bunga jroning manah kula reh ning sepindah sowan wonten ing laladan Lebak. Reh ning panjenengan pirsa piyambak pembangunan wis maju. Perekonomian wis hebat. Wis hebat, Mas. Kula panjenengan wiwit poncot saking etan ngantos dumugi kula niki dul dumugi lor. Ora ana lho dik omah sing elek. Wah, beh. Wah, beh kabeh kabeh. Mula setunggal. Ora kaya nggonmu. Lah, bantuan nenek ora gene nggonmu kuwi. Nggon aku apik no mlebu bledeng langsung kamar mandi enek, mlumpuk tempat tidur, terus nggon langgon masak yo enek. Dadi mlumpuk dadi wong kontrak. Dadi siji wong yo kontrak. Kontrak. Kontrakane paling ukuran piro lho kok yo. Disyukuri. Nggih, ingkang bakan pun dongaaken sedaya mawon ginanjar kesaenan, warga Lebak tansah pinaringan panjang yuswa, banyak rejeki. Mula paribasanipun numpak becak ning kutha Solo. Numpak becak ning kutha Solo. Mlaku-mlaku kok tuku roti. Mlaku-mlaku tuku roti. Warga Lebak tansah bagya mulya. Manggih rahayu banyak rejeki. Cakep. Amin ngaten nggih, Bu, nggih. MC-ne kok saiki mletik men to, Cak. Wah, anake iki ya. Gek-gek iki kok njaluk undaan lho ngene. Ora, kene betek-betek golek sedulur kok. Alah tenane. Padake wong garing ae lho. Aku ora sok sombong, ora sok pamer nek gur babakan duit nggo apa lho. Terus? Lho anakku kelas 1 SD sangune sak yuta lho, Dik. Anakmu? Wah, padaken. Siji SD? Sangune sak yuta. Sak yuta? Wah, padaken rumangsane kok. Setahun? Setahun. Wong padha mikir lebon sih sampai memet sirah. Ayo, salaman sih. Sesuk itu tanggal piro tau buat diundur. Ojo lo kok yo, tetap bahagia. Tetap bahagia, tetap semangat. Tekan ngendi ki mau? Angger mangan. Apa mandek sanggon gon ngono ki perawan ngene ki susah aku. Nganyel ke. Perawan nopo lo? Lah kaya wadi warga Lebak yo ora mungkin percaya kok yo panjenengan ngaku perawan yo. Aku kita emet telurin ning karang itu dalane. Sesar ngawur yo. Lah yo maksud terang ten dalane. Jaitan lho Pak. Sineksen. Sineksen. Sajagat raya ngelingono wukir lan samudra nora ilang mamanise aku hati hati saklawase oh.
Matur nuwun Mbak Putri Soraya. Ayo,